menawi tetelo sedaya para prajurit wonten ing Kadipaten Trajumas. Wekdal menika sampun sami mboten Pak. Sampun ngantos kedangon ingkang dipun bidhalaken kemawon Pak. Kados ngoten. Sanjoto lumangsana magito dadi Tanjo Kadyo Mawan tuan kau kulawan kowe kabeh. Aja temui balik ing Kadipaten Trajumas. Yen Petro bisa milih gawe ing marang kencana. Ampun, tenang. Tanjo!
Janji apa? Dana iku dananku. Ayo balik. Ayo dana. Dana bocorku. Sama yang bocor. Rajungi. Ini orang udan. Ayo kok. Tiga berani kok. Kompak kabeh menang ah. Aku Pak. Kompak ketemu tak banci. Enak aja kompak sepel. Sepel. Antoni. Ah, coba. Iya. Sikat nek. Sikat, Bro. Ojo kuatir. Janji lagi sebelah aku tak percaya wangi. Iwangi. Iwangi bro. Iwangi. Ada ini ya. Aku kan dhewe mati aku, Pak. Berani siap. Menoto rambut. Anak pang anak. Surabaya. Wadah sama. Wadah telepon le Surabaya. Idoni montrak iku.
be. Aku puasa terus ora tau bogel ora tau. Nek nek kayak gedung mangan aku. Wajai, wajai. Oh, gorong. Sajake kowe ketak-kete ning kene. Pangkatmu apa ning kene? Heh, arek sultan. Sultan apa? Aku iki lho. Patih. Gajah Mada. Patih Gajah Mada lakone apa, Dul? Ketak-ketake. Kowe ketak. Iki mudeng kok ora. Mudeng kok ora lakone apa teko Gajah Mada. Cakep banget dua. Apa? Kenapa? Apa dia? Hah? Masa sih? Wah, baca. Ora, dasku. Kene. Kopi ora kae. Dia sama degan. Negara pulau ini. Kenapa lu ngeplak? Sasi posi tolong retak. Kami ora tau ngeplak. Coba berbodong ngono ya. Terus sasi utek kebalik. Dalan tanggane. Ha. Weh, cekak. Ini lho. Maju musik ora. Pemanasan. Kakak kenal manasan. Aja wedi, karo gede. Ha. Loh, titik. Lo, Tonyo sisan malah. Ayo, terima. Rupam ganteng bojomu lemu. Lemu kemana aja kosong. Bojone kena gula matamu. Apa dijono? Ayo iki jolo. Iya. Dia tak temuke. Iya ora? Iya. Arep bojone turun. Juwana. Pokoke aku musuh sing jenenge cepuk. Raya. Ayo. Ha. Matenilah. Wae ora. Tuwek elek.
emosi lo. Mana ini? Aku pengen. Gua gak apa-apa. Aku ini. Ayo kono. Wayai ngeprodas. Kita lagi aja. Kene bayaran 105 lho. Sopo? Ora ngajeni aku sik kawak ning kene. Oh, Gino. Saya bui. Saya ngajeni uji belas. Sopo Gino? Gino yo apa? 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 Buat teman-teman rambutnya sama Luki Dami. Apa? Dikira ngajeni bagi apa? Baik kebanyakan loh, kali kalau kawan deh. Saya kuping kene rasane. Apa? Masa aku. Putih. Aman. Mangan dari mulut. Ratrimo. Ratrimo. Trimo aku. Ya wis. Ini lah dari sini Pak. Ya wis terima. Rasanya ketip. Masuk semua yang semangat ya. Terus bisa kasut.
ijen kok ijen. Apa kroyokane? Ayo kroyokane. Apa kancam kabeh mohon maju. Ayo maju kabeh. Lah purane iki bocah kok ning. Aja kabeh. Maju ayo maju. Maju dari tegak mati kok. Maju, penting maju. Atung kasih sama. Ayo. Kroyoke. Biasanya piye? Biasanya piye? Cia. Sandalane Sultan. Orang sedang kuwi. Jangan trimo. Bener iki, Mang. Sirah rasa lara. Boleh ngeplok nang ngene mau kok. Lah mantok kene seger dadi loro. Gila itu. Oh, ora trimo. Mang, ora loro. Gula. Jangan trimo lah karo loro. Ayo loro. Iya. Ayo aku nang royo. Wani. Wani. Teng. Ada stres. Tata Kowe ngatasi kok. Ya, iya kowe. Iya. Let's go. Kang Amel lo. Halo. Jurusi. Rapane gelisah PKE. Mas. Mas terus Mas. Kata apa mati jadi? Apa mati? Ora setruk. Saya. Berapa? Kakek 500. Kakek 500. Gara-gara bendal. Masa sekarang kan larut banget.
Bocah
bola ijo rene. Ora gelem ngomong nek ngono kok. Kowe iki yo keliru. Nek kowe iku nek malah iki manuk yo manuk, nek kethek yo kethek. Kowe iku gendeng. Iki marah cetok lah kemana. Oh, iya nek malah manuk. Lah nek kethek Dhewe. Beda sem. ngono kuwi ngomong aku malah kethek apa manuk ngono. Aku mangkleng. Apa lah kowe? Bela apa? Malah rek kok lha apa? Wis nakoki ngono lho. Iku wis nakoki. Aku siap kok. Nah ya. Malah dadi apa urung kowe kok tekon lha apa? Lah kowe bola apa nek balap? Yo karo aku malah dadi manuk nek kethek. Ngono. Delik aku. Aku malah Apa? dadi manuk. Manuk-manukku. Ini bener. Nek kecemplung. Manuk ora iso kecemplung. Biar larok. Manuk kosok ngono iki. Oh sih ah. Gatel. Apa maksudnya ini? Gak kelera ngomong gak keliru. Kowe langsung kowe iki kene ra tau bubar. Ya wes gua. Aku mulai ketek. Bocah pintu. Tinggal blusuk goblok. Blusuk. Gua apa atau gua kok? Ngawur iki kok. Tinggal sik. Mlebune piye? Lagi metu. Saya gak tau ketoprak saya kitone kok. Lah ora tau disuting kowe ben disuting. Ben disuting. Iya belaukan lho. Ben viral. Kuncen kene sik. Ngawur iku. Tiga! Nak keprong gue gimana bang? Tiga sih. Ya. Kita pengen bisa tengok bosan ini aja. Walau kan, main. Iki wis bener. Malah orang nek saya ngene iki gunting aku iki. Wah. Kayak kram lagi apa ora? Lu bebas sing nunggu aku tak kowe. Atasnya kok. Tapi atasnya kan ngambung kan. Aku iki bebas, wong edan kuwi bebas. Kowe iki ape lah opo? Tau dah masuk kowe. Masuk. Asup cilik wani iki karo aku. Asup ora wani metu-metu. Pokon lah apa? Jalan edan lho. Pokon lah apa? Atasi kowe. Lho. Kowe iki ngawur piye? Kaget. Iku jalane gedhi. Lho apa nek gedhi? Kowe nek golek musuh aku sing cilik, aku mesti wani. Lah iku yo kegedean goblok kan. Budhe lesek ngono wis mati lagi tak gowo.
Gobloke. Lah apa tau bang rene tak kon musuh karo celeng. Ora maning. Ngono. Ning guri. Iya. Amane kok malah kok. Iki balang. Rono lho Rono. Wis manten wong saiki. Asu. Asu kowe kok malah. Lha iya aku. Lah ya karena aku asu. Sing aran kowe sapa? Iku mau. Lah iya. Karena aku asu. Asu. Asu kowe kok. Ayo aku asu. Lah ya kowe. Keri lho. Jane pokok junguk. Jane rawani dugok terus. Asu yo junguk goblok. Mesti ngaku. Begila ngomongnya kok. Aku ki pokok piye ngono kok kliru ngene yo kliru. Heh, Aku tengahnya saya. iki mau ono blurune ta ora? Wah. Kowe iki goblok. Kowe. Jane kowe. Aku ning guri. Oke. Takon gede kowe lho. Kamu itu jangan lari dari kenyataan. Aku nggak pernah lari dari kenyataan. Bocah meteng kowe tanggung jawab. Rong. Sing tak tangi sapa? Alah cek iku sembilan. Ora tahu. Aku ora tahu anak-anak wong jujur nemeng galang kok. Kowe Iya. oke nek ngono. Ora kowe. Nemeng galang. Aku yo. Aku ning guri. Oja. Kasih kowe. Aku ki wis dadi wong. Ya. Lah sing dadi asu sapa? Kowe ngono kok. Ora iso aku dadi wong. Kok Nek aku dadi wong kowe berarti dadi asu. Bedel piye? Ojo. Hei. Hei. Kayak aneh. Ayo. Lu prai asu iku piye? Lu prai asu. Lumre asu. Iya. Golek balung. Lu prai asu ku juga kan. Aku kok cukup. Iya, asu ku juga. Mau. Ayo. Mau. Tak bedel. Jo. Bedel piye? Ora. Ayo. Iki kulino melet-melet saiki. Kok cukup. Ayak. Bocah emo. Tapi aku seneng kok cukup kok. Kok kosek ngene iki lho. Lagi bisa ning kloro. Alah ngene iki lho. Muni nabi guru. Ngono beli sih. Lho, kowe nek ora muni matok ya ora iso muni. Pisan kaje apa ngerti? Engko isine loro. Ora apa-apa, bedhe celek karo bedhe cepuk. Aja cepok gue man. Keprok rapat tak disipin nek bodhe lah. Wong iki bagus kok. Jam ya. Iki kita saka mburi ya. Iki karek sitok kok lho ya. Akhir muni matok muni iso. Karo iki dibuka. Kowe ingat nek sesuk iki nek tak buka ya ora muni. Malah ngupil kok lah ya. Terus iki dibuka ngene, iki lho dibuka ngene. Lho yo gas. Mari po. Numpas wong trajumas padha mati siji-siji. Mula saka kuwi yo kene balik ana negarane. Balik ana negarane. Sowan ana negara. Ya, berarti kowe rono. Aku rono golek musuhe.
Mendring. Mendring apa? Mendring lo, mendring boleh kulo. Merinding. Lho, kowe saiki. Mendring. Merinding. Wah, kleru. Oh, kakek merinding saiki. Iya,